gagas pati jaman kurwo menar di taman loto manggil tengah pasaran yang dibito manggil pelambang matung potupo panggung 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 sang murweng poto kang winurweng pito kang kae kuat di dosa purwa eko wilangan sawiji adilin we dosa wilangan 10 purwaran kawitan senajan tumupaya praja sewu tananto sadosa 100 tan ngaturaken kalih sajuga kang pinarip pambukan ing cinarika kewarnaniro ing kraton Ngastina iya negara ing gajah uya kraton Liman Benawi ing kemus kaluka ento kraton iku panjang kunjung pasir wukir lo jinawi kemari patoto karto raharjo dining panjang araning dewa punjung dhuwur jeneng kala sepira dawaning kraton lan dhuwur negari kang saknyatane mung dewa punjung carane dhuwur wibawane dewa jajane dhuwur kawkasan pasir samudra ukir wis ngarani gunung katari toto-toto rakiting kraton Ngastina mangkraken arga ngalaraken wana tin pasabdinan ngiringaken Benawi saha pategalan kayu naken bandaran ingkang langkungaken kathah titeng jawata kang sinangga marang pertiwi kasengan dening akasa kapiting samudra loyo Dewa semulut atan benteng kang podo marang kraton Ngastina kata kawulo isam yang gunur alas patut yento kinarye dia dining bawono. Ingat jenggus kacari cinta mengkon ing kraton Ngastina ketinggal lo jinawi. Los-los kang sarwa tinandur dadi jinawi murakang sarwa tinuku.
amarga sangka pligeling para kawula kang sami amung tani bisa mahanani murah bubu kelawan sandang. Saenggo kinarita putladaning para kawula-kawula manca negari. Ngajeng uska carita ento tandraning kraton Ngastina papan kanugrahan ingkang agung murdini gemalang kuning para sudagar layar kurang udo. Rinten pantor dalu labetatan wenten kedati tangsal mintir sangking wongkon ing kraton Ngastina ing tumping manca negara bisa sambung jedagan marang para kawula-kawula sanes negari. Anglur seluruh yayah ngileting narmada panyundra para kawula sami mapan wonten wewengkon ing kraton Ngastina kang mapan ana sajroning rangkah apa maneh kang ana sajabaning rangkah kawis trinto jejel apa dicepung abdi tepung tarik sanajan to papan kang wiyar dipunting arupa awis koteng para kawula kanthi trep kraton jejel ilang. Orang diri datan menten polo kawulukan rumong sokat singrangan kesang yung meracin dan kalah mento agung dan aning mento kadah polo kawulung monco negari kang samnya diri kesang senet jantok perwakani ketinggal popo sudra mulam duru satemah bisa mulia jati-jati kateman mulio nandur debuk saloko puput cindyawa kencana besang tata titi tentrem ayam ayam ingkang remeningi ngrojo kaya maisal bukambangan ayam kudu mindo atan wenten kang cilincangan sobuya wenten kang kinandhani entorna samya tata gelaring pangunan ento wengi wangsul wonten papan ing dhewe-dhewe ketingal dening sowan-sowan ewa semono kalis ing durjana tebi dhateng parempok sinaketaken marang karajan senajan to kathah kawulane nanging buya wenten ingkang remen tumindak cecengan paslayan antuk runtut rukun ngangkat tata karyaning projo kathah satru sekti saking manca negari kang sami mundur kelarasan nganti ngundhangake ento kraton Ngastina satru ngurmati jalma kemlayu gawat kaliwat-liwat kuwi kepati-pati kang kinerja gambaran iwen-iwen kang miber ngungkli kraton jungkel kapuseran plaka midra luntak ludra sirna margolai telagoning minggo piniak barat kraton nanging persenajan to mandul kang aduman nuntrak samya dumyu kaya kena pengaring gawaning kraton ing Ngastina kata prorojo maharjo poro ratu maharjo kang sami sungkem telupan po prorogi bagin ponco poro saben kolowat sing aturake puritan ratu peni-peni rojo peni buru bakal budati setia lawan itu tumur
Roping Toto gelar ngaturaken pisung sembegai batos yang dikala menukar yun marang poyang yang kau taman di marang sawah pitang tertinggal negoro kasih amargo Kraton Ngastina rikala sama pujang gari panitokan getur tapani suaragi begawan koloso kang selenggai kasih dan jati marman ibu kang madangi kawanan kang peteng babati kawanan kang rumput kang bisa dadi mulyaning para kawula. Pinunggil semanten candra ning kraton nenggih ingkang lenggah dampar kentono. Iku warnani uralin dari Ngastina yen to katarito dosa namani noto dosa ilang sepuno mawardini kasih wenang dilucap ingkang sinunjuk julu Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Prabu Purupati Gendari Suto ya Prabu Dasatmadja ya Prabu Tripamangsa lenggah dampar kencana lemek kasur babut pramugani pinalipit rindo cinawi ngagem tirta jebat pasturi sinauran gegondo kang amri arung katiping samirana mangambar dumugi pagelaran jawi amratani marang saking para narapraja kang sami tinanggiling pasuwana yen to kacarita ke Prabu Dalmikasinipun ngagemak kutho kencana jaman masing setigo pinancing garuda marpi wah garuda mukul sang-sangan nobo marang sang utatas nunggu probong para sumping suring pati uncen-uncen tiba njojo luru nunggu rejo gelang kladu kang sarwo bebingilan atas mo kampukang cinpok rindo cinawi uncal mas gidip pengsi jan barung dambar badong diwangko lancingan cinggi plus pitong anggar pusoko dungkan cinggiya jagukung jegerkan penyatah netur gonunggak semi mendak moto kitiran gonjo dina benar-benar manis kwarongolah drangkai timokan dan kemalut netes barian sinawang saking katepian pating galem biar pating celorot gerakan Prabu Bedaya Sri Mimanggung Cethi Pepitan Joko Paloro ingin sami ngambil putraning pasuwanan banyak dalan sawung gawe warda walika lar bajakan dikencana kasumas dengan keparang ayu ingin bopo sang nindyo mantri mpo pangarso pepatih Ngastina ingin pinaringan peparap ngerkiro pati sengkuni yuradin trihental pati bantang sumat yen ngantoni uspuku ampat jambur wanil perandini masih keparang minung keparang kani sering bumi lonto bangkit pangaturing projo sinuyutan dining poro putro putro kurowo kagiatiro sang nindyo mantri awet pulat marang ciprani oleh ngesinu noto Ngastina ketinggal rengu Kak Condro ya ya kaya mengan Budro rawan Budro us ngarai Suryo rawan Migo kaya sanggan Condro kan kerucut katawangan imo
sandane ler tugu manik arca mulat. Senajan tori kala semono pinuju ngawontenaken pepanggihan agung. Kawiyos pangan di kali Sri Maharaja Yayah Anawung Sungkowo. Nenggih ingkang tedhak wonten setinggil Binatrata Senopati ning para kadang Kurawa. Leres kadang Werda Nalendra ing ngawongga Prabu Karna. Kalau kau yang tosti mundur, guru binasis panggulan keperangan, mumpuni bontos singau, ingang simun preso ing Eropon, ingawung gusik grup, genyong ngacaran ibu skin rumata lega jajar ing stingil bidat loto. Mengerakan nuju ngastino pandito Sukolimo begawan Durno. Resi Kumboyono dikengus kawento pandito kilimpat ing pambuti winasih pangrasa mumpuni bontos sing kawruh kathah para satriya tun kathah para narendra ingkang sami mlebet tapasta ameguru marang Sang Dewi Jawa. Kadherekaken ingkang putra satriya Toya Tinara Raden Suwatama. Inggih wonten pasiban jawi para kadang Kurawa. Opo diri para didalu lorong kerojo nayoko tunggu mantri bupati wadono panewu demang lurah bekel sak pinggalan. Sirtan menengang samyo sabu muroning margin biang bamau kota talu mampak kejebomu kiswaran para digeblak gending kemasan para didalu jiruburuh landong konco pragung setukang kayu ingkang sami tumandang damel rinten pantor dalu pating jareng pating tengkul. Iwa semono amuwi regenging pepanggihaning Kraton Ngastina. Koing titiwan singkang sinun arso medar sabdu ingkang kinari tondo tengarani song-song dilap kaboyong minggas tinggil Binatrata poro sentono tin porwadyo bolo yaya mus tanggap isas mito sidurungan segenu samyo marak suman. Orging pasiban papiarso umyang kumur benda sumringin kurun nyaca suci nganti mepet balur di salang tunjang rebu ducur kumuring porwat dia burung isam yang ngadem iento papiarso saking stingil Binatrata Candrani pindo negoro kelebon para mupo parang pamu saking monco negara ikonco jajari konco dodo saksik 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 oh.
ngersa songko. Kang Alendro Rom Ngandiko
ceket manik rojo diwaku aman. Mbuya dadu sekali pegani romani rupi jiwen tenger sumani rupam banari. Kulonun iyugo kulungir anak Prabu sesembahipun poro kawulo sak negari. Kawan ting dawu timbalan dalam ingang rumentah dumateng pun bupu. Sak diri pun ingin bupu nampi dawu wonten jawi gadai ras kumarasan upami keparang kulungi beretak. Pindu kambingan salong boti anjir wonten ngalun-alun tinemping sambirono kumejit kumitir acaro awur maras. Nanging sak samuri pun nampi dawu ketinggal tentrem rasing manah. Pepindan tirto wais windu kang anyirami dumateng dasar. Ayom-ayom manaipun ingkang bubung girana Prabu. Marmani tebih peganiru manilu caketaken ingkang perlu putra manilu sudya minto katerangan katibaran pawartaning purukat dan sumrambeng purukabu. Bupile wenten ing kumawani mlajak milang sipat miran kampuh jinggo mbundan datan poratu. Mboten perlu songgurungi paman Arya Kula Triwaloka ingkang putra piyambak Ismedya paring pidana. Menawi anak Prabu dangu dumateng pun bupo ingat kula sedaya para kadang werdo warujo medhakipun para kawula. Mboten wonten ing nglirwaken dawuh ketingal suwi sak eka proyeksi mungkemun ngabiyantur marang kathah para kawula dalem jedhak marang Siti Sewu. Jika sami katraken bulu bekti mewah gelondong pangarep-arep kunjuk wonten ngreso dalem anak Prabu mekaten anak Prabu. Kasinggihan sanget meratan dan yento sedaya wau kenging jenarya ruang abad patang abutung jem kumpul. Kulono ningi. Koko Prabu ngawunggu semantan ugingkeng raya terakan pambagio pono kromo koko Prabu rawuh wonten setinggil binatu roto nun kata dokali ngomur dosi pono kraman pun yayi ngangru mentah dumateng rokoporo upamio yayi muniko kelas kadang lo merdo ketika itu lo cancang pucayang menika sama kesampurakan wonten bidangan bumabeng pangkon ngibetono rah daging kayu anak. Kosok kang swipun Nyai Prabu kelas kadang kula ingkang nudu ngendikanipun Nyai kula petalaken wonten dodho kendelo sami-sami. Nampi pamujinipun Nyai kados mboten wonten kalangan setunggal menapa inggih ngrupa. Tedhak pontring kraton Ngastina pepanggihan wonten ngersanipun Nyai Prabu. Matur kasinggihan Koko Prabu ngawuh. Pamanturna semanten ugi. Manggih Raharjo Paman Turu lan boten kesuben ingkang putra ngaturaken sembah pambekti. Yoganipun ingkang Bapak Ngger. Kula tampi kanthi bingah anak Prabu Suka pambagil dumateng pun Bapak lan ngluhuraken dumateng tiyang sepuh sungkem wonten ngajengan welih lajeng kula tampi kanthi bingah. Kula petraken wonten ing dodho kendhela sami-sami kosong asipun pudya pangastutinipun ingkang Bapak mugi kunjuk wonten ngadhep padha. Kula pundi wonten mestaka mugi dadosna jejimat sing kadarmanipun pamandur. Mekaten. Kok dengaren le matur kok rada las-lasan. Iye jalaran kosong temen sedulan piyambak. Derek teng sewanak nggih dijuli wah jan. Kula iki kang ngremeni diloni anak ngoten iki kacuk. Ora iso dadi penjahat. Lho mboten. Mboten ngateng dijuli. Jalaran repot anggen memikirakan ngateng wah bolak-balik karo anak siji. Tak domo-domo. Anji. Tak kutang-kutang kok menawa iso-iso nglidik. Aku anjur kon tiru bapakan. Jadi ngoten tak kon tuku warung dadi ora. Kaya meso ngintil bocah ora. Kecawi saking meniku ing dinten sak mangke kula ngawontraken pepanggen ing langkung ageng.
ngaturi koko Prabu ngawunggo sumrambai pun sedaya para pini sepuh. Mbok menawi ingkang rayi keladuk wani kirang geduga tumrap wonten ngerso paduka kadang merdu. Mugi luntur nuguhi samudra palsami. Kasinggihan panganggenipun Yai Prabu, istanipun sagluguting kulang kaling jawaut pinarasa mboten wonten pangudi raos ing mekaten. Malah kageting manah kula menika kadingaren dinten menika istanipun sare dinten pepanggihan usana para pinisepuh sedaya rawuh. Lan kadang kula Kurawa kempal mboten wonten ing kantun sasunggal. Menapa ing murwane dukitane penggali kepang Yai Prabu lajeng anabda amedharaken ingin dados pangudo raos ing penggali mekaten. Kula ngemirengaken pawarta rawat-rawat ing sampun kabeta dening Mbok Bakul sinambi wuru. Bilih negari Ngastina menika tansah dados ancamaning para Pandhawa. Ingkang mongko kudrat ingkang boten saged dipun wiradat karana negari Ngastina kedah dados wewengkoning para Pandhawa. Upamiya dipun lajengaken peperangan ingkang sinebataken Barutayuda. Kula kinten dawah apes yudaning para Kurawa awit menika sampun kalebet jangka Koko Prabu. Mekaten menika nimbulaken tipisik manah kula yen pancen menika mangke wonten kedadosan ing mekaten langkung prayogi kula mboten nyipati kemawon. Menapa lajeng sedaya para kadang samun sayugya bilih kula pecah sak dalipun wonten kedadosan peperangan tenimbang mangertos mangkining para kawula kunarpaning para pinisepuh Koko Prabu. Leng-leng ramyang kang riya lir hiwang candra katawengan sumuing tias lir katuritan kapiatan ing rucit rem-rem driya mana yang wiseso pangudo raos ingkang sampun kaweca kapireng dumateng sedaya para pinisepuh menika lajeng saking pemanggi kula menika kados dene pemanggipun lare alit. Ngastina menika kathah para pinisepuh kathah para winasis ingkang langkung wicaksana kula kinten mboten badhe kawon kalian para kadang kula Indra Prasta. Langkung-langkung panjenenganipun Paman Durna menika kalebet minangka dados suhipun para kadang kula Kurawa. Menapa dene Paman Sengkuni ingkang sampun kaluka saged kuninga dumateng kawontran ing negari Ngastina. Mbok menawi menika mangke para pinisepuh samya matur
kagungan pemanggih ingin langkung utami. Yen coro kades ngendikan pun yai menika wau. Kula kinten sedaya para kadang Kurawa mboten nayogyani. Langkung-langkung raka para piyambak. Kados dene Gusti menika mboten wonten senopati. Kados dene kraton Gusti menika mboten wonten bebetekipun. Srajan to kula menika tasih cecakatan kaliyan para kadang kula ngamarta nanging menggaing kados kula menika tetep sungkem mengesepun yai. Senajan to ngadepaken para kadang kula Pandhawa ngurbanaken bondo yen perlu nyawanipun ing neraka. Iki neraka mboten badhe mundur secengkang. Tanding tiyasa mengsahkan lari-lari ngamarta. Kasinggihan sanget ingin dados prastianipun ing neraka anggir Dipati Karna. Wonten manah kula kados dene mongkok ngaten kene. Yen panjen keporo estu menika saking panuwunipun ing bapa tenimbang kedhisikan kedhuwung disiki. Nanging mengkata menika kula trindangu dumateng Kakang Durna ingkang sampun mangertos apa to kang kinarya kekuataning Pandhawa banjur prayoga ditriti kanthi lembuting pambudi apa sing kinarya apesing para Pandhawa mengaten. Menapa Paman Durna kagungan pemanggih? Paman sek napa Kakang Durna? Menapa dijune? Sampeyan iku sek napa? Anu nolan oleh anak kula wau teng pundi kan. Kaya kelingan karo anake. Wis dikandhani bone dong nang paswanan iki ora usah dijajalaran. Sampeyan duwe tanggung jawab sing abot. Lah nggih, nggih, jane ngaten panjenengan ngaten. Niki mangke saged ngedhakaken. Sing ora-ora. Angger Prabu Joko Pitulung menika mundhut regen. Kados pundi caranipun supados Kakang Durna saged kagungan wawasan. Menapa ingkang kinalih kegiatanipun Pandhawa lajeng upami to tinempuh kanthi kegiatan menapa apesipun para Pandhawa? Oh, menawi anak Prabu Duryudana dang bab menika dijuni sakderipun panjenengan kula sampun mangertos. Kegiatanipun tiyang amarta menika janipun namung wonten werni kalih sepisan. Dateng ponokawan. Ponokawan menika panjenengan klebet dados pamomongipun Pandhawa. Amarga Pandhawa menika bisa kuat jalaran bisa manunggal antarané kawula kawan Gusti kados di Semar sak anakipun sami sarujuk condong dateng pamanggihipun sedaya para bendara. Nah, para bendara dasaripun tresna kalian ponokawan. Wonten ing menika mangke dados timbuling kegiatan. Inggih ngoko kalih. Menika anak Prabu Bathara Kresna. Sauger kalih menika sampun saged kepikut ingkang angka setunggal anggir Kresna ingkang angka kalih menika Semar. Kula kinten suwe mecet kuwi ngranti. Lamulane Kurawa menika cok ora bisa ana kekuatane jalaran panjenengan Kurawa menika ora gelem manunggal karo kawulane. Nggih. Wonten ing menika dinggo gawe wadi, dinggo gawe ciri ning Kurawa. Muktine ming padha dinggo dhewe ora bisa manunggal marang para kawulan bene kaen para lari-lari ngamarta nggih menika pasangan kula. Pramila lari-lari ngamarta menika saya suwe senajan to wonge mung sithik. Ning kaya-kaya niku kegiatanipun tiyang ngamarta menika saya maju jalaran. Menapa pitutur kula menika sedaya sami nyagahi. Uger wae sampun bel Arsina. Ngati dandani kaya ana material. Semuyut sak-sak kemangga. Lari-lari itu nak boten anggen duwe kanugrahan sithik ro kito lunga ora mulih-mulih. Nah, mung mulih do pucet.
niku nek lare-lare Ngastina ngoten. Ora mikirake kanan sing bakal ditempuh besok akhir tepine. Kangge nyekel rezeki ngono iki terus koblas. Werna-werna alasane ora kesel bar golek wong picit. Mungkin ada tinggal dewe ya ten. Woi layar ngaten kakang Durna ki ya pancen lembut temenan. Lah sampeyan ngaten nggih, saking pemanggih kula sager anak Prabu menika saged ngembat anggerna Tandrawati. Kula kinten gampil nyirnaken para Pandhawa pun bopoh tanggal jawab. Koko Prabu kados pundi yai lajeng kados pundi saking pemanggipun paman ujung kemratan. Idem jroning pasuwanan wadya gung tanpa sabawa sang nalendro tomong mangun-mangun kaonengan lero wusing lero wusing itu kocipto di mantun ora ras Yayi Prabu kadangipun ing kroko yen to pancen keporos tumekate ing dados pitikanipun paman dur senajan to ingkang roko ngawengga mboten badhe tameng gigir kok saged tameng duduk. Kula sagai mikut koko Prabu Bathara Kresna ngantos dados bandan dugi wonten negari Ngastina. Nggih. Kadang kula koko Prabu sanget kula suwun. Iki dados sing kadarmanipun koko Prabu mekaten ing dados wijiling pangandika mratilaken yen to koko Prabu sanget tresna dhateng kula mekaten. Nanging medal menika ingin rokok midhangetaken pawarta tembang rawat-rawat bakul sinambiwa. Pawarta menika wau manggaken wonten bukti lan botenipun Koko Prabu Durwati niku jengkar saking kraton. Estri manah sumedya teneki wonten ing Bali Kambang. Ewa semantri yang pancen menika mangke wonten bukti nyatanipun Iroko sagah ngadhepaken wonten ing ngriku papanipun. Dini yang pawarto menika cidro badi kula padosi ingin atas pinanggih. Paman Durna. Ulang yen. Panjenenganipun Paman Durna kemawon minangka kanthipun Koko Prabu Ngawungga mbuktiaken wonten ing pertapan Bali Kambang. Oh iya kesinggihan-kesinggihan. Mangke temtanipun kula siaga tata-tata ngentalaken para anak-anak kula murid. Dicuni, nun tulung nika sak temen antri Bali. Ora butuh. Kanjukar momong anake. Wis tak mau. Kula Rama kudu melu kowe iki. Ora sing ngetreke bali. Ih, kula nderek Rama. Katokan cekak wae sumo ya. Amun ngantos katali warsa. Kapitalno para kadang kruwut ngestaken dan kepareng pun bapa nyuwun pamit anak Prabu nggih ngatosaken. Senajan ing kula kepareng nyuwun pamit medal jawi sumadyo tata-tata kula aturi ngajeng-ajeng wangsulipun ing kula sampun betah bandaripun kok Prabu.